Ape nggawe arem-arem pokoke njupuk godhong wayah udan grimis angin banter siap diterjang pokoke yo. Mergo iki ape nggo gawe pesenan arem-arem. Dadi yo gelem gak gelem kudu harus. Bar leh kunci kok godhong langsung tak lereki ae cah, ora ana panas bau bengi. Lah wis bar langsung tak lempit ae. Bariku langsung ganti gawe iki ape ngresiki kamar mandi yo cah, ngosek WC ben ketok kinclong. Iya yo ngene iki lho penggaweane ibu rumah tangga. Penggawean sing bendina dilakoni ning bayaran ora mesti yo ngene iki. Dadi rutinitas saben dina. Ngosek kamar mandi sing gadul kaya ngene iki ora cukup nganggo sabun, Cah. Iki aku nganggo pembersih kerak yo, Cah. Langsung dadi resik kaya ngene. Lah piye ya cah, ibu rumah tangga sembarang dingah kudu iso multi talent pokoke. Bar ngresiki keramik iki genting ngresiki klosete ya cah. Digosok-gosok sampai glowing. Ora nrimo rai tok ya cah sing diglowingno. Kloset yo wajib, jare kebersihan sebagian dari iman. Wes bar leh ku ngosek WC laro kamar mandi, saiki aku tak istirahat.